Yo mari. Selain janji
Matur nuwun selaing janji. Ya wah, lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngaso sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gentene kira-kira 5 menit nggo 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune mung gawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang, ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten. Tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kufur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuan. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umat. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabil sadid. Nah, nopo niku? Sekali merdeka, mboten ngaten. Wong tegese nggih pun kula aturi ning ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kufur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Ning yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku. Niku Mas Gareng. Wau werdine tasakuran. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh ora entuk delian. Nggih. Kurang abdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan mara coba dengan werdekne padha apa ora karo oleh kumulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal itu niku hanya ada di Indonesia. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia. Tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Lal yang terakhir, lalui
Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah napa malah njaluki nggone putrane. oh, boten Mas. Pripun? Kula tetep menyediakan. Hmm. Piye boten ketang rupiah, rupiah, tetep itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean boten Mergo ngerti wong aku. sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira. Lho, jenenge disune pirsa tenanan kok. Lah kula nu boten sami mikir peno-peno, kula Pripun? sedekah lillahi taala. Nggih. Pun Luar perkara biasa. itu pahala ya alhamdulillah ora ya ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih Ana untuk nika Mas kalimatnya ini bab tetulung to. nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selebar godhong gedang. Nah, Nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. hmm. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu luar gampang biasa. ning Nggih. atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung apa? Lah niki tulung jenengan jelahne cocok boten kalih kula nek maringi napa meneh pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho, Sesuk dikerarke. pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Kepowo takon wae. Kok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang iki. Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namun Trenggalek mergo niki trae nggih. Trenggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Oke, ya Kok tetulung Trenggiling? ora maluk kemau. Marmut. Tetulung aja nganti mentung. Yen Nggih. tetulung ya sing ikhlas Sing aja ikhlas. nganti duwe kekarepan dibalik pitulungan. Kaya nek bebucal ngoten niku nggih Mas, kaya nek gebuang ngoten niku aja Piye, nganti apa cocok karo pelajaran sing tak tampa di sekolah. aja nganti apa sing dibuang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh lho.